Kuto Prasetyo. Oh yeah. Oh, eh oh, eh oh, eh oh, eh oh, eh oh, eh oh. Ya ho. Yo. Ayo yo. Citra tuminda angkara kasarira minureng lutira amre jernane japa datang cipta karya yos ayo oh yo oi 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 lagu citra tuminda angkara kasarira minuring lutira
Os, os. Lagu citra tuminta angkara, kasarira winureng lutira, pangejur nanging carmo, datang cipta ing karya. Oh os, ayo. Kudo prasetyo. Sajose Kesenanganku. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, terkena ombak bergoyang buntut. Adek-adek di bawah mulut, adek-adek di bawah mulut, jadi padang mudah kepincut. Surabaya berupa-rupa, Surabaya berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur. Suruh lupa, tak bisa lupa. Suruh lupa, tak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Ae, Oh ya, oh ya, oh ya, oh oh ya, oh ya, oh, oh, yos, yo, oh os, oh ya, os, yo, oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ya, oh, ya, ho, oh ya. ya, oh, ayo, oh, solo, ya, ho, ho, ya, oh, oh ya, oh ya, oh, solo, solo, oh, yos, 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 solo, ya, solo, solo, oh, yos, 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 ya, ho, yos, oh, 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 ya, solo, ya, solo, solo, dos, dos, solo, ya, solo, solo, buka CD, solo, ya, solo, solo, buka CD, solo, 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 buka CD, oh, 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 Yos.
jos. Oh, ah oh, oh, ah oh, oh, ah oh. Oh, ah oh, oh, ah oh. Ya ho. Slolo, Os, slolo, ya. slolo. Os, Oh, jos. ya. Slolo, Hai, ya slolo, ya. slolo. Hai, Buka sidi, ya. slolo. Hai, Ya slolo, ya. slolo. Hai, Buka sidi, jos, jos. slolo. Hai, Ya slolo, ya. slolo. Hai, Buka sidi. ya. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang lima, kota Semarang. Simpang lima, kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk budi luhur, nyebarake tindak tanduk budi luhur. Gotong royong sekon bebrayan kaluhur, gotong royong sekon bebrayan kaluhur. Ingat timring tumindak muri kasil, ingat timring tumindak muri kasil. Slow, oh ah, slow, oh ya, ah oh, ya, oh, oh ya, oh, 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 ya oh. Cari mana sekar malam yang saya cari, pangi sekar melati, melati suka yang panen kepada saya. Saya cari mana sekar melati, cari pangi sekar melati, melati suka yang manis kepada saya. Oh ya, oh, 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 ya ho. Ya, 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 ya. Sayang, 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 sayang. Aku tahu setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku telah jatuh
cinta kepadanya. Semangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit dadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa siyaga ing karya sang prajurit muda leluri budaya leluhur kawula bukyatan sang rempaka seni tari kita prasetyo kaparingan asma yos lo ya lo ya yos Semangka ing yuda ya tama tapi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa rilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa siyaga ing karya sang prajurit muda leluri budaya leluhur kawula bukyatan sang rembaka seni tari kuda kuda prasetyo kaparingan asma yo ayo aku yo ayo yo Yuk. Iya. Dewe apa iki? Apa ini? Dewe. DV. Ya ampun. Sek. Ya Allah. Rene Dene sik. Dene Rene sik. ase. Iki tenanan iki. Auratmu lho. Didelok. Aja diumbar gitu. Mbok pikir kowe iki artis India ngono apa? Hei. Mboten nyokot niku adik-adik. Pun jinak kok. Nah, lho ora apa-apa to. Tose. Iya, iki dhewe apa rene? Dhewe. Kok ngendi mau? Saka ngendi? Oh, dhewe nyenyet iki. Lah iki sapa? Kokon. Kuwi piye kuwi? Seh, raimu kowe jagoan neon iki piye? Sopo? Krishna po. Sulingmu ndi nek kowe Krishna? Kowe arep blendrong po. Yo salaman sih. Ya. Bro bos, nah, sing sopan. Sing sopan. Nah. Mubeng karo kudu rata pokoke. Sallallahu ala Muhammad. Hah? Kudu. Wes, buat gawe ya. Ayo, Co. Yo halah nok. Es. Awas wingko sawan kok.
Ora dipikir kok iki jerone ngono topengan ngene iki isine Justin Bieber paling kok. Ayo Mas. Yo. Ya. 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 Yos. Ho, ho, Ho. ho, ya. O. Turu ya, Ayo, malah turu. Ayo, buat gawe. Ayo, buat gawe. Masak leren dulu. Ya. Ya. Yos. Yo. Ya. Ayo. Yo. Ya. Oh. Yo. Yos. Woi, ya. Yo. Ya. Do. Ngopo-ngopo? Piye piye piye. Piye? Alon-alon, alon-alon. Piye piye. Yo. Yo. Ya. Ya. Yo. Ya. Ya. Yo. Apa meneh? Aja dipidak to. Apa-apa? Cah cilik antek ya tidak lho. Yo. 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 Ya. Yo. He a. Ya.
Yuk. Oh, kasih tepuk tangan dulu. Wes. Oh, mandek. Mandek sih. Ya, Arno ki. Bot Arno gawe kan mana di. iki? Ora raimu dadi ngene iki to jane. Piye? Set. Nek wis tepuk tangan iki seramung to. Kaya wong Fridaban e. Ya uluk salam sik to ya. Nya, tak jelangi mikku nya. Alhamdulillah Sut, awake dhewe sewanten dusun. Wah, dusun pundi nggih, Bu? Dusun ngentak. Kledokan Situmulyo Piyungan Bantul ya. Wih, udu piyungan Bantul. Oh iya. Awake dhewe Situmulyo Piyungan pundi, Pak? Dusun ngentak. Ngentak. Piyungan. Udu piyungan. Dumeh piyunganmu piyungan. Kabeh piyungan. Oh, kelurahane Catur Tunggal. Catur Tunggal Depok Sleman. Oh iya. Depok, apa ya Depok? Ya diungakne sik no kuwi para Ditungake. warga sing Oh iya. hadir ning kalangan ning lapangan ngene iki. Ora watan iki lho. Salam-salam kangge tamu kehormatan Undangan. saking Menteri Kebudayaan nggih. Menteri Kebudayaan. Menteri ngendi? Mbak Linda. Budi. Pak Duko nggih. Bu Duko. Oh nggih, Pak Duko namanya sinten? Pak Hasan. Oh nggih, Pak Hasan. Pak Hasan ki koncone Jarjit, lepaskan saya. Kuwi. Ya sapa? Ya kuwi. Oh ya Pak Hasan kan lho. Pak Hasan nggih. Sugeng rawuh Pak Hasan, mugi-mugi niki Kang Rawuh nggih. iki mugi-mugi Pak Hasan ki ya iki nganggo kagem masyarakat nggih Pak Hasan nggih. Pak. Nggih. Nek ra nyawer kebangetan Pak Hasan. Ya ora, dineki pantun sik. Ampun Pak, ampun diwenehi sik. But gawe sik, but gawe rong sepiro kok. Minimal, minimal dineki pantun dhisik. Nah, nyo. Lagi diwenehi sawiran nggih Pak nggih. Oke. Pak Hasan. Oh. Mateni an. An. Tuku koran, Apa kuwi? maca koran, Heeh. heh? Hah? Maca koran Koran neng kledokan. ning gledokan. Tak dongake warga. Piye to? Maca koran. Iki Maca gejengi mike. Maca koran. Maca koran Neng kledokan. neng kledokan. Jaluk saweran Pak Hasan. Jaluk sarah Pak Hasan. Gampang ta? Piye? Kurang berbobot. Pak Hasan kalih sinten nggih? Sing rawuh niku. Pak Hasan, Pak Bupati, Ora Menteri Kebudayaan mau. Sing pundi? Kuwi ora nek hadir malam Minggu kok ya Menteri Kebudayaane. Jon, rene sik. Enek sik iki. Salah kowe pantune. Menteri Keuangan. ya sedayanipun niku Apa kuwi? iki aku oleh kata-kata sekali Mbak Linda. Kata-kata Pak Dukuh, hari ini. Pak Dukuh niki saking sindene nggih. Saking Maca koran neng jero pawon. Kula nyuwun saweranipun sedaya mawon. Iki sik akon Mbak Linda lho iki. Aku ora akon. sawerane, Pak. Waduh, sawerane kuwi. Urung musik yo. Engko sik iki rong siap ngene lho. Isih nenek.
Yo. Tak du. Pak Hasan sing ndi? Pecis udah kopiah tapi pecis. Piye? Iki dongane rada angel iki. Kok piye? Pak Hasan rong ndek bojo. Rong ndek bojo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Piye? Iki dongane angel iki, Sut. Pak Hasan 150 ya. Iki dongane rada angel iki. Ya oke. Mang fokus nggih Pak Oh Hasan. iya, Pak Hasan. Ya monggo-monggo diamini. Monggo para pamirsa sedaya nggih fokus Ya. nggih. Mugi-mugi Pak Hasan dadi tukuh. Amin. Mugi-mugi Pak Hasan ingkang gadah istri. Amin. Amin. Wis, kuwi tok. Ya kurang. Lah kurang dinehi nek kurang. Kowe ming donga mugi-mugi Mugi-mugi Pak Hasan gadah istri. Amin. garwa. Amin. Anake 10 nangga bal-balan. Amin. Bal-balan barang iki. Atraksi. Salto ping 10 sih. Salto 150 manjaluke, piye to? Niki Sirion ajeng salto ping kaping 11. Salto nembe diwenehi sawiran. Oke. Weh, piro Mas? Piro? Kuwi rungokno. Oke, semangat. Ya, dihitungi bareng-bareng kudu ping 10 lho iki. Ping 10. Ora 10 ora cair. Tunjukkan aksimu. Yo. Yo. Sik, alon-alon. Donga sik. Yo ngasih men lancar. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wis gek Yo, salto. toto sik. Kae pasan Yo, menunggu. tunjukkan pesonamu yo. I love you Pak Hasan. I love you. Piye kuwi? You. Jae. Piye? Loh. Paro loro berarti kuwi engko. Kowe sik jengkele sik sadek sik ndongake. Ya engko dipekdekne no berarti. Ya engko kowe yo ping 10. Iya. Yo, nyuwunkeun Plak Iban. Oh, disemangati yo. Rion. Yo. Yo. Oke. Piye? Wis. Lagi Ora. ping pisan. Ra iki kok ora njuk ming aleman jaluk Ah ijol. iya. Ora. Kurang ping 9. Ming jaluk kon mriksake ta kowe. Lagi ping pisan mau. Piye? Iki ning dalan kene iki ora enek BPJS. Ngawula kowe kuwi aja ngasih ngoyo ngono kuwi lho. Nanti kalau celaka bagaimana? Bekeh gagar ora. Ora duwe ta. Mangke Pak Hasan. Ya Pak Hasan yo. Pak Hasan mangke cair nggih. Mboten sah kiuris nggih. Kiuris saged tok. Iya. Ping 9. Ayo untuk ngasih. Piye?
Yo tepuk tangannya yo. Alon. Yo. Ya wangon nih. Nyuwun paring. Paring. Kowe ngopo? Kowe arep ngopo? Kayak kancane cair lho. Amin. Ngono tenan iki. Ngancing bingung ngono kuwi. Yo. Ora kono sing apik, salut dhisik. Lah, kamu kok aku mau iki to. Cindrat tenan dadi yo mlaku yo ngerdok ngene. Susuk. Oh, mboten susuk nggih. Ayo semangat Yon. Yo. Ha, Sopo parane. sing endi? Aku Ayo, dumone sing ning endi? ono. Sing endi? Ayo, sing endi? Jan. Ya Allah Zazu, kamu pakai payung. Zazu kuwi ya Allah. Dhisik tak ganti skincare lho wi. Sing endi? Tuh, sing endi? Waduh, Gosro. Sing endi yo? Ayo Yon. Kuwi. Kayak. Waduh kuwi. Lah. Meneh kuwi. Sing endi mantanmu Zazu sing endi? Kuwi. Masyaallah kek beda kaya ngono to, Yun. Beda kaya biyen pas enom, saiki duwi. Gandrung, ya kowe milih sing endi bebas gandrung ya. Menghibur warga ngenthak. Yuk. Lunyu apa? Alon. Ancang-ancang sih. Yuk. Alah. Sing endi kuwi iki? Yun, kamu itu kalau menggandrung harus memilih yang begini loh. Yun, biang. Ya. Sing kepiye? Yang lagunya? Oh. Kepiye? Wah, Pak Hasan request yang miau. Ngono kuwi. Sing endi? Wes Iki misi tok kuwi. Bek kaya keluarga bahagia sih jiwa ya. Siji bae ta iki. Dilut. Kose sabar ta. Ayo goyang. Ayo dikirake. Berpasangan. Janji koko. Saling cinta, saling cinta, saling rindu. Musyawarah untuk sakinah. Ayo adek-adek. Berpasangan. Janji koko. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling rindu. Musyawarah untuk sakinah. Apa Yon? Kepiye? Lah wis diedrek goyangan. Heeh. Mubeng. Ditangkap apa diculke kuwi? Piye dibaleni? Apa gantian? Oke. Oh iya.
Yo sedekah kok apa? Yo yayu mau be yayu. Oh, ah oh, ah oh, oh. Yo, He ah, yos, ya, he ya, he ya, he ya, la oh, he ah, ah oh, he ah. Os, he a, yo, he ya, he, os, yo, he ya, he a, ha o, he a, ha o, he ya, Ah oh. he ya, he. Kuwi yon, tampane kuwi. Wih, tambah nih. Adik kecil kuwi, kuning kuwi. Ora kuwi. Rasida. Biar dikenake kuwi, Po. Yo. Ya. Yo. Alah. Oke, sebelah kono. Ah, oke kono, oke. Yo. Yuk. Lo. Yo, tepuk tangannya mana yo? Walah. Yo. Loro jane. Loro kuwi. Loro. Aduh. Kok mutungan ngono lho. Arep ngopo kowe doan? Oh gandrung. Sing endi? Kabeh. Maruk ta. Lagune apa yon? Cek viral. Bang Toyi. Apa? Yang Oh. Sampai bawah. Wah, kering. Mokso urung ditutake kereta Jawa rodane rodo manungsa ditutupi ambyang-ambyang disirapi banyune kebak Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayake wis ora ana guna ditepake kereta Jawa rodo manungsa ditutupi ambyang-ambyang disirapi banyune kembang. Duh, wis
Piye? Sesuai. Kurang ora? Mulai, mbok biar Pan. Pak Hasan siapa nggih Pak Hasan? Niki terlalu sore. Terlalu galak nih Pak Hasan, kok mboten Nggih. kuat. Terima kasih untuk warga Kledokan dan bawa tamu. Oh iya Matur iya. suwun kagem sedaya mawon. Iya, didongake ra kuwi sik nyawer. Iki nggih. Niki Gawe pantun meneh lho. rasa-rasa iki kan dhewe selak arep pindah ning Sami Galuh. Pindah ning Kulon Progo nggih. Nggih, engko ndak ra nyandak waktune niki terima kasih untuk warga Kledokan dan sekitarnya. Pak Hasan mugi-mugi amal panjenengan niku saged pokoke dibales ten akhirat nanti. Amin. Allahumma shalli ala Pak Hasan tok nggih sik nyawer. Oh nggih, mboten sah liyane nggih. Nggih. Nggih tak dongake Pak Hasan tok kok. Pak Hasan tok nggih. Wis mulai. Pindah ya. Kae, kanggura kae. Dewangi ngetok kok. Wih, kurang Aja apik-apik lali, kok bagiane langsung kuwi. nembung. Nembung sosis bakar. Wis ge ora sudah pindah apa ora kowe? Wes Sot, engko tak teruske nek wis rampung Sot. Mengko meneh. Ya. Ya. Huh. Yo, ah. Huh. Huh. Ya, ya, Huh, ya, ah. Huh, Huh, ya, ah. ya. Oh ah. Oh ya. Os. Ah. Ah. Ah oh. Ah. Ah oh. Oreo, oreo. Os. Oh ah. Lu. Sur. Ya, beri tepuk tangan untuk Garongan Yogyakarta. Iya. Awas alon-alon. Ngancing tekan omah ngono kuwi.